Wes, kaya ngene iki. Satus rasane donya kaya ngene wis satus peh. Mau meneng ya aku sang ngene iki. Kaya ngene Rita apa-apa. Pancen wis keadaan wis kaya ngene, sarep piye meneh. Cinta itu harus diperjuangkan. Masih elek rupane kaya ngene. Sedulane Pak Le ae matok iki. TW. Pas ngene iki dolane Pak Le ae masuk iki. A few moments later. Pak Le! Nyanti wonge. Kula nuwun. Pak Le. Kula nuwun. Sapa ta? Pak Le, Lah sapa ta iki? kula. Kula sapa? Kula katul le. Jenenge sapa? Wis opo iki bengak-bengok iki? Ora dibukane. Kula nuwun. Jan, Nyandi ya Pak Le? goleki sapa lah jane iki? Pak Le ngendi? Pak Le dolan nang mburi kandang kono. Loh, jare jiko anak kenalnya aku cewek. Ya, mbok lah mbakmu dolan nang mburi kono kae kok. Masa iya? Bar anu ngasaran terus dolan kono. Masa dolan kono? Iya. Pak kok ngono to, Pak? Lah piye? Sopo lho kowe? Lah aku bojone Pak Le kok. Pak, masa bojone Pak Le koyo ngene? Iya ya. Ngene to. Jan. Ana apa lagi? Ribut ya. Iki lho Pak Le. Jare wingi ngenalne cewek. Nah iki kon ndi to, Mas? Aduh jeblok, Dik. Ngalah dengan tapi barang. Ini ya pacaki. Pak, enggak kuat aku ngono ndelokne ngono iki. Pak, Antenge pol. karepmu piye lho, Dik? Goblok men Dik, Dik. Duh. Aku do ngono. Mas. Malah romantis-romantisan wis ra karo-karuan iki podoan. Lah Piye? Kowe ning ndi? malah balik rono neh. Ngene lho Pak Le, jare wingi arep ngenalne cewek. Wah, Bule, ngene lho bocah iki. Ngene. Yo, Pak. Tenan iki Bule. Nyantek kowe arep wong tua anu nyamen iki. Jare Pak Le ngene. Wah, Ya tapi ya aja mbok kene ngene barang. ora ning Oke, ngono lho kiraine Bule. Bule. Akan budoi to. Ya deden tapi ya enggak ngono ki banget. Wis. Masak dhisik, Dik, masak dhisik. Ya kan gawe kopi dhisik ya Mas ya. Kowe Ya, tamu gawe kopi lho, Pak. Alah kowe iki gak kenyih ae cangkemmu. Koyo pura ngono to. Linggo-linggo dhisik ya. Ngobrol. Mak, kene kopi loro, Mak. Wah, Bule budek ya. Alah, mong, kopi entar gulane ya. Gawe kopi ae, beras. Lah kayak mau duwe ning nggon ngisor kasur wis kintalan to, Mak. Alah, duwe entar bengan kabeh iki apa jenenge kae. Rayap. Piye songwek kabeh duwite. Duwe wedamen iki, Pak Le. Duite akeh lho, Pak Le iki. Wis ora kon dhisik. Aku ora patek ngerokok ya, Pak Le. Lah opo? Ora etok karo makku. Makmu lho ning kono mak. Iya, makku ning omah ya. Masuk iki. Wis ora kon dhisik apa. Omahmu adoh kono. Iya jane. Lah ndi lho cahe, Pak Le? Mbok iki mah tak parani ning omahe kono. Ngono to, Pak Le. Piye to, Pak Le? Janjine wingi saiki. Bocahmu juk sibuk. Wah, aku wis kadung macak giateng kok ngene, Pak. Ganteng opo kok ngene iki? Aku wis sadus to paling ngene iki, Pak. Rupamu kaya kucing kedelep ning nggon lebung wis adus. Klambimu delokne pirang taun ta mbok ombah. Biane Mas yo kaya ngene iki ya suwek-suwek ya, Pak Le. Ampune diatek kaya ngene kaya cem-ceman diaplek ngono. Ya wis ana sewulan ra dikumbah karo makku e. Kaya giat ta ora giat lawanmu. Kebal, Pak Le. Kebal. Kayak kuman-kuman iki seram mlebu ngene-ngene wis ora gelem ya kuman-kuman ini. Kayak atimu berarti kebal. Iya, kebal loro-loro iki lho, Pak Le. Sakno men uripmu. Lah piye lho, Pak Le, Pak Le. Aku ora ndek apa-apa. Jane kowe iki Aku isine ana duwe lho, Pak Le. Piye to, Pak Le? jaluke piro? Ya sak penting entuk motor apa-apa ngono, Pak. Nek golek cewek ngono. Ya ampun dhisik.
Bocah e urung moro rene kok, gampang lek gur duit. Engko ijole yo. Ijole arek sing golek Pak. Wah, masuk iki balik. A few moments later. Kita iki. Wah, ngeteh masuk iki. Yo kopi ngentek. Tenggorane yos guring. Ya wis nang diombe iki rokoke, kurang penak piye Pak Lek. Sagre. Masuk iki. Lega saiki. Lega ya. Ndi yo. Untuk teko iki kan mau piye bocah. Bocahe nggo motor kok nggo mobil, Pak Lek. Yo nggo motor mobilnya enggak ngerti, sebenarnya bocah ngene. Wah. Masa ngene, Pak Lek? Wis. Masuk iki, Pak. Kayak ngono ta, Pak. Ngomong wis ngarit terus. Urung wis ora ngarit-ngaritan mobil wis anu takku Pak Lek. Mosok ngarit terus aku wes lah kowe. Terus wedhusmu mati golek ramburusi. Beno, empet mati bleh ngono lho Pak Lek. Wah, mani wae pite. Masuk Pak Lek. Bener juga. Iya Pak Lek. Mau menyair apa? Masak apa mau ya? Ora masak sego basa dimasak karo makku. Mau golekmu anu masak knalpot karo oseng-oseng spion. Wah, Madang masuk iki knalpot merek apa iki Pak Lek? TGM. Wah, TGM. Seger gurih ya. Wah, masuk tenan ae. Iya, Pak Lekmu lho. Sing rokok dhisik lah. Orang rokok. Tapi bocah rong toko-toko iki. Ya teko aku wis balik ngono ae, Pak Lek. Sesuk nang kira-kira piye sesuk dina apa ngono Pak Lek? Tapi kowe enggak kecewa? Ya aku wis kecewa bolak-balik Pak Lek. Mas yo kecewa yo berjuang terus ngono Pak Lek. Tapi ora dihargai. Ya wis ora apa-apa, tebal atine iki lho, tebal. Kene. Kayak baja ya. Ya iya, aja ngasih ora. Melas menurutmu ya. Sebene Pak Lek. Sing ngene iki yo wis pasrah karo sing gawe urip ngono ae, Pak Lek. Ya kudu ngono. Urip iki gawe santai wae. Ya iya. Santai iki ya harus berjuang ngono lho Pak Lek. Lek santai terus yo kapan entuk duit arep berjuang e? Lah buktine kowe berjuang terus ora berduit ae. Urung waktune lho Pak Lek ngono Waktune iki. kapan? Waktune sing dhuwur ngeki rezeki yo bakal diwehi ngono lho Pak Lek. Pinter juga. Iya. Aku yo ngomong-ngomong rokok lah Pak Lek. Iya. Heeh. Tak salang-salang melas ya raimu. Lah pas kae tak kei Wes sogre Pak Lek nyedot ning dodo. Weh, ndak umum. pekel ya. Soger aduh. Jadi ini tak kei nomor cewek masuk ora mbok sedeki ya. Nomor cewek piye lho Pak Lek? Aku ki ra ndek HP lho, nomor cewek. Weh, piye lho paling ngarang ya. Weh, Ora di HP. ndak karo-karuan ngono to Pak Lek saiki. Lali ya jenenge wong lali lho. Jenenge wis tuwa lho. Delok jenggote Pak Lek iki lho pisan. Jenggot loro ngono ya Pak Lek, Pak Lek. Lah, Loro anakku wis 5 ngene kan. ngomong. Iya. Oh iso ngono iki. Piye ngono iki Pak Lek? Yo mbiyen Pak Lek kerjane rekoso mbiyen. Rekoso. Yo kaya kowe ngono kuwi lah. Tapi Pak Lek gak nyerah. Mas yo wong kere iki nyadari karo gaweane. Gawean apa yang mbiyen tak lakoni. Mbok nganti ka saiki. Lah iya. Berjuang emang harus Pak Lek. Tapi lara dihargai lho, loro ning kene iki. Jejeg wae. Wah, masa Pak Lek? Iya, Wah, iya. kayane iya, jos nek ngono iki. Mas, kae lho. Anu gombalan dentasi udane lho. Koyo ngono ae bojone Pak Lek. Kenyeh cangkemmu. Meneng wae. Ora enak ning ngobrol. Ndak karo-karuan ngono iki. Meleng-eleng ngono iki. Cangkemmu terakhir jalur istana. Wih, pancal ae lho Pak Lek. Yang kumbungi Pancal ngendi Pak Lek? ngono nganu. Wah, ngono kuwi lho Pak Lek ijan ah. Olakno ndang rabi yo. Iya Pak Lek. Urung ana sing gelem. Aku lek dadi kowe ngene lho.
Piye Pak Lek? Sing bijak ya. Iya. Berjuangnya berjuang tapi ora dihargai. Nyawang ora ini. Pantes ora sing diperjuangi. Iya Pak Lek. Ora pantes, ora usah diperjuangi. Ngopo? Ado-ado berjuangne ora pasti. Goblok ya aja karena cinta. Cinta wae ra mangan lho. Wis mending ngarit ngurusi wedhus, engko sapa ngerti dadi blantik. Gede kan duitmu ya akeh tur cewek-cewek engko ya do ninguk ning kowe kuwi. Pak Lek mbiyen yo ngono kuwi dinyeki ngalor ngidul. Tapi Pak Lek ora ngurusi cocote tangga. Ya wis ngono kuwi lho tangga iki Pak Lek. Wis rasa diurusi. Mas yo dhewe iki cilik mesti didak-idak lek cilik. Jajal lek gedhe ngono. Mas yo urip iki koyo kletong ngono Pak Lek. Mas yo mambu ora ana sing dulit. Iya. Wis ngono kuwi. Semeger ya. Wah, masa balik jajal lah. Masuk ngene wae. Dunya ketero saiki ya. Wah, kuadang e. Iki ngene. Wong urip ki duwe pinuturan sing apik. Yen awakmu wis dipercaya karo wong liya, aja sampe mbok blenjani. Apa meneh mbok gawe gelo. Mergo wong sing wis mbok gawe gelo iku ora bakal percaya meneh. Nganti tekane pateni nyawani. Itu nggak ketemu. Ngono. Iya, balik. Nggak dicikuk ya. Iya, bener ngono kuwi. Nanti. Wis ya kono lho, kebubar. Wah. Balik adus ono katul iku adus. Ngusir e, bule. Sik penak ngobrol ngusir e. Ya penak-penak tapi ya balik ngono. Mangga dolan ae katul iku adus. Aku wis 100 lho bule. Wah, ngusir e malah. Lah wong adus apa enggak kaya ngono? Lambene mbok ganti. Ngono golek cewek. Ngene iki ya wis tenar lah di arepan bule. Wah, piye to bule iki? Gek balik kono lah. Adus. Kayak golek iki. Cangkeme kowe nyek wember. Kudu njujek aku sing. Ngopo rasa kesuwen balik? Ya piye tapi yo wis kadhe. Wah, iya ngono wis tak balik ono balik. Pak Lek arep ning musala ya kan. A few moments later. Tau salah tadi. Iya toh. Pah, bule, ngene lho bocah iki. Ngene. Lho, pah. Tenan nih bule. Nyantek kowe karo wong tua anu rung nyamen kuwi. Jere paling ngene. Wah, Ya tapi ya jajal mbok kene ngene barang. ora ning Ah, ki- ngono lho kira bule. ini bule. Akan budoi to. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and